Bol, saiki awakmu iku sugih. Akeh duwite. Tapi aku ngerti, sugihmu iku karena pesugihan. Iki ngene terus kon tak pakani ya njaluk kembang sing modele apa kon. Sip dicong sip ya peta ada ngebi. Dong pas lah dong pas. Edung. Aku mau yuk nang pasar. Ngenangin ndak ono iwak iki, Rek. Terus ya apa yuk? Larang iwak saiki. Iya. Sama iwak apa, Mak? Boya iwak asin nek tidak boleh, Rek. Bu iku sing anyar kok dak temet nang dhek. Iya, Bu Rocky ya. Tak tahu. Iki ono sing golek ile. Iya, berkabure sare embang ro, Lek. Iya, iku terkenal. Oh, ya tahu boleh mendek iya ya. Iya, boleh ya. Tapi gayane oke ro, Lek, iya. Terus aku tuh selapo. Iya, apa boleh, Lek. Ya belum baru lah. Tenang ada Donato sampe rame. Iya tahu. Sampe rame. Ya men kurang karek narik deh iya deh. Iya, nyaman. Narik yo. Nawi aku duwe donatur aku. Cek merah mengkok lah, sehat lah, saya maju lah. Oh, tenang, ada saya nanti yang mau berjalan. Oh, nanti kamu kalau sudah dapat uang banyak, aduh, saya dipuji-puji nanti. Delok boleh aku oke. Nah, di jam piro? Ya, dari malam. Ojo biasa sampai jam 6. Sopo niki? Matur nuwun Kisana. Wis metutno aku teko botol iku. Saiki aku dadi pengikutmu. Jin koyo ngene. Ndak mawoki blas. Loh, Kisana gak percaya karo aku. Cek, enteni kene. Maaf Kisana. Pancen jin koplak ngono niku. Sono kene. Iki kan, thank you Kisana mau. Aku seneng iki. Betul. Boleh kan? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Anu Bu, pohon Pak RT njaluk iuran gawe acara 17. Aku sik mari bayar sekolah mau arek loro. Yo. Kan saiki durung bulan Agustus, Mas. Enggak, pokok anu pemberitahuane ngono, per orang urunan 10.000. Enggak kurang anu ta, enggak kurang titik ta. Ini teko RT ini ngono, Bu. Iya. Anu nih, mape dak ono proposal dak ono. Kari di omah mau meneh tak gawokno wis. Kok kon urunan njupuk duit dhisik 10. Ya apa Yo silehe wis le. Iya, itu kamu bayare gajian Mbak, nangis Mbak. Ki aku gowo 50 iki apa iki? Enggak apa-apa ya, Bu. Iku sik, Bu. Ya kan suruh iki 20 kayak engko sing sampean ya. Ya wis, Bun. Ya, kayak tuku Gua tak omongno nang Pak RT, Bu. Ya. Catet lho. Wong telu, Bu ya. Ya, Nun, Bu. Monggo. Aduh, Jen ambilin Jen.
Iso jare. Bu iya ya. Lali aku. Si kepekon kan kae. Oh, jare. Nyah. Kon timbangane kate nembus kene. Iki lho. Lawange ndak ditutup. Ndang kono betul. Jeng, dari sampean kehilangan duit ya? Iya. Sering aku saiki. Loh, kok iso? Lah ya iku ya. Takon bojoku ndak weruh. Aja-aja sipik toyo lho. Wes kan kene. Lek kaya ngene saben bengi. Ndak sampai saulan. Aku iso tuku sapi le yo. Sip. Endi kenapa ngaget-ngageti yuk? Iya. Kok mencurigakan ngono ya? Sopo? Duh kan. Jarene wong koyo ngono iki. Ini tuh yo Jeng. Sengak. Masa duit kok aku digawa wong iku ta? Ya. Iya. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, wong iki maneh. Ya. Iuran. Iya toko bayar. Mari aku wingi ku, ayo. Iya kan ibu iki lho. Iuran apa? Kemerdekaan. Oh, biasa iki. Iki proposal sampean dulu dhewe iki. Oh, nek iso maca, ndak kok kacamata. Piroan sih, piroan. Bisa kelas sampean saya kertak popo. Oh. 5.000. Aku wingi ngek 10.000, kayak 10.000. Sik, Nggo duit biasa Pak RT iki dadakan nek ngeki pengumuman. Iku gawe apa sih? 17 Agustus. Terus gawe omongan kan wis ono duit kas e. Iya. Mbok Pak RT ngomong ngono Wis 10 wis yuk. Wis 10 wis aku tak kei 10 wingi kok. Sosok mari iki, ono sosok Lah ono, esuk ibu, sesuk ibu. Yo. sosok tanggung. Oh, anu. Iya, M-banking sosoke ndek M-banking. Ndek M-banking sosoke. Anu lho, temenan terno sosok lho. Iya, Bu. Wis. M-banking sosoke. Waalaikumsalam. Ono ae. Ono ae wong. Nanti Aku rono. kamu mulai kah? Wedi dhewe aku. Ayo. Wis. Ya apa iki suroni jali? Akik kuwi durung jawab apa-apa jali. Makanya aku arep takon ya Pak Anton. Pak Anton terus kan jenenge kagungan Trisulan niku pun di asal apa derek? Pun di Jamasi. Wis sampun. Mari Pak. Wis ditusi kabeh we Pak. Lajeng kita ini pitan dinten ngriku. Mantune. Kok kan gampang nih masalah itu. Loh, biasanya kan oleh 3 dino apa sedino langsung digowo wis Pak aku merono Pak. Itu sing 3 dino Oh, langsung. Ini 3 hari. Oh, minim 3 dino. Oh. Wes itu. Ndak boleh teku akeh isi ono. Iya. Nah, anu Iya iki kate tak eno iki. Durung mari. Saya Pak. oh, ha. Apa iki sih? Anu, tak enak nulungku iki. Oleh Pak RT. Iki. Apa terus. Cepat iki esuk dijaluki urunan ngono. Buh, Iki golek duit rokok apa? golek duit rokoknya tak kira rokok mari wis. Iku ono tulisane toko Pak RT niku. Pak RT ini sapa RT ini iki? Sumbang. Sumbangan jolo. Iya. Sumbangan Pak kanggo kerja Kerja bakti. bakti jarene. Piro iki sumbangane? Yo, saya kelas sampean saya ketan apa ya, Pak? Kon lho. Kon enggak sampean. Pak? Gorong aku. Iki wae wong telu wis, saono iku wis. Yang tak omongno. Yo. Ngomong nang bertes. Boh, mana sangka apa? Saro rokok iki opo iki? Nggak kena, nggak. Berarti ki perlu dibahas ini anu ini. Kum, sewu, RT. Kum, sewu. Waalaikumsalam ayo.
Ayo binara. Oh. Tekan di, Bi. Toko gini deh, apa? Ono apa kok bingung? Warga iki lho, Teh, njaluk acara kebersihan iki lho. Kebersihan kayak apa? Ya kayak kampung cek ketok resik ngono. Njaluk tolong. Terus kapan rencana itu? Ya secepatnya ndak apa-apa, Teh. Tapi sampai wis ngordinir warga wis ngandani wis durung. Warganya malah ngomong nang aku ngono. Sampai oleh laporan ke warga maksudnya kan ngajak kayak kerja bakti. Iya, ngono. heeh. Ya enggak apa-apa selama kegiatan positif warga yang mendukung ya aku support wis. Bagi RT. Wis. Tapi aman ya, Bi. Aman. Hah? Aman deh. Kampung Yakin ya? Iya. Awas lho ono apa-apaan lho. Enggak, Awakmu yang nang tanggung bocah jawab. aku wis. Temenan. Kon sapa mangan durung dibinarakno kon. Panjen kudu. Lah sapa repot, ndak sampe nang ngombean. Balik ngono iki. Kau ono bojoku bernama. Kau ono wis. Lah sapa repot deh. Wah, Wis aku balik deh, ya. ya wis. Panjen gak kena Assalamualaikum. ajar warga siji. Sik, kali. Apa maneh? Konsumsi ini warga deh. Konsumsi kayak apa? Iki iso resik-resik iku, kayak ngombe, mangan ngene deh. Iya. Sik. Cukup. Cukup wis. Temenan cukup Yo. gak? Cukup. Makasih deh. Ya wis coba maneh kon. Panjene situk iki. Oh, boy kembali. Kok mau irang-irang balik? Pak, sopa? Sopo? Lebih kembali. Apa takon? Hah? Sini kaki beri pocong. Iku kembali. Bahaya nih, Pak. Ya, Jangan-jangan orang ini membawa sesuatu yang nggak baik, Pak. Saya belum percaya diri, sih. itu lek mau balik. Oh, enggak, Pak. Atas, Pak. Udah aku rotok. Ada betul-betul ini orangnya ini. Aku rotok mati. Iki, Pak. Tuh. Iki, Pak. Sudah aja coba iki, Pak. Tuh, itu tadi. Budak orang. Ya pergi. Loh, enggak bahaya lah. Enggak bahaya dah. Temenan enggak bahaya ini. Tenang wis. Aman ya, aman. Ndi wong mau wis wong ngono ya. Terima ini wong iki. Ngono paling. Terbit nguyu rek. Tak nguyu sik mari yo. Oh, enak. Enak Tuh. Bola rek iki. Tak wong mau sing mencurigakan mau sik. Enak. Setan. Tak duit tur. Ayo. Rono. Pak, sih mamanya aku jatuh ini penasaran. Mas sopo sih, Pak? Sebenarnya, Pak. Ya iku, Pak. Gak Sopo jali apa jali? Makanya, Pak, setelah jenengan tahu itu, jangan enggak ada. Ternyata kalau melihat dari moro-moro Sengketa pertama iki Bapak. Ah.
ada yang membawa Pak, makhluk lain yang Sira. Wingi pas digodak mono, iku lho, ndak ketemu. Malah niku nyambik malah iku wingi. Iya nyampe teko. Nyambik sing nyocok rokok iku mambengi. Nyampe. Nah, ternyata itu nyambik. kan lainnya hitam Pak. Elekan teko nyambik tadi. Elean. Lebih elek mah. Heeh. Iki sekolah, sapa sing ngerti ditakoni? Sekolah. Mas Mas. Aku mambengi yo mbek bapak iki teluan. Nunggu-nunggu di kono nang endi jenenge? Ning pos. Iya. Papa dadi ketok wong. Tiba set ngene yo. Apa iku, Mas? Lah, Ya iku. iki wingi tak godak. Ternyata dudu uang. Nyambe sing ngomongnya tadi. Tapi sing wong sing ditelok mbek bapak iku elekan teko nyambe. Nanti, Mas. Gak ngerti umur itu kok kono. Gini Pak, Kang. setelah saya lihat dengan yang lain, mata lain ya, itu bukan manusia sawantah. Berarti makhluk astral yang memang ingin menggoda. Ono apa? Iki tanpa dikomando perintah tapi segera. Yo api. Jane sapa sing ngongkon iki sih? Ya dan dikongkon Pak RT kene sebagai warga negara baik. Tapi iki topiknya lain iki. Nyambik dikongkon Pak RT iki jare. Tidak ngongkon nyambik moro-moro njaluk duit gawe konsumsi kan ngono. Tapi Pak RT anu apa jenenge? Jarene nggawa blangkot kok Pak RT kateng njaluk sumbangan. Sak rokok-rokokku disawat ambek nyambik. Padha njaluk duit nang aku 100 tak kei. Semoro kate rokokku kate dijupuk pisan. Mari nyambik liwat yo. Papa ketok uang teko kono. Teko nang omahe Pak Anton. Berarti iki sing gak genah sapa yang? Terus tahu. Sik iki yo apa yo? Kudu nyambik digoleki iki sik kudu. Ya goleki tapi kerja bakti lanjut wis. Oh iya wis. Bagus di tanpa perintah cuma sing merintahi berarti Nyambik ya. Secara tidak langsung dari atas sama Pak RT. Melalui woro-woro atau selebaran. Tapi aku sing pegel iku rokok di sampe Pak RT anu mbek nyambik. Nyambik jaluk duit. Sik, nyaut Ini jauh rokok. Ayo golek nyambik. Golek wis. Oh panjane nyambik gak kena. Biasanya Pak. Dia pos ndi? Oh iya kudu iki. Sik iku apa iku? Sapa iki? Oh iki. Iki. Oh, panjene iki. Sampeyan turu-turuan. Hah? Ya apa iki? Jarene dikongkon Pak RT. Piye? Apa ya apa? Wis disaut. Semalam sampean dikongkon sapa? Ayo. Pak RT. Loh, Pak RT mau iku gak ngongkon sampean. Nunggu kene. Ben enak. Duit balik no 50.000. Saro kowe. Bojoku yo. Saro kowe lan. Sik, ayo. Saiki dikongkon sapa? Ndak ono sing kena gawe. Lah, Iki urusan duit. iki temen. Ayo, salah iki. Masalah ini. Oh, penyakit. Nah, bengi iki ya targete awak dhewe iku omah sing warna putih. Oke. Ya, wis ndang kono, selak wong metu. Oke, ndang. Oke. Sopo iku? Sap perlu. Mak betul pun lah. Kok ono maneh rek? Aduh. Ya. Dadi awakmu iki. Kakek besok iki tek ngono iki. Ayo sing kakek. Kakek iya kakek. Mbok iki target aku. Wah, target ya. Mbok ya opo karepe iki? Bisa. Ndak iso wis aku ndek aku yo. Tak bisa. Arek tangdi ya. Ndak iso aku iki. Tangdi. Kok iso? Tak usah. Aku dhisik. Aku dhisik mau sing teko. Sekok kade. Mbok ya opo kon iki? Tak bisa. Mbok Mak, Normal. aduh koni gara-gara koni iki. Oh.
iki lak warisane Mbah Buyut biyen. Temu ning lemari. Jarene sih nek gawe iki ketok barang alusan. Iya yo. Saiki kan di kampung kene wabah tuyul. Pola ketemu aku, iso kena jupuk duit tok ya. Yo apa yo? Juragan kene. Mantek sing genah. Ya, yang penting ini happy. Ya udah apa ya? Penting kita menempuh hidup yang baru yo. Oh, paling iki tuyul perkara iki, anu Mbah Buyut kuwi paling. Wis, anak kemarin ini kalak-kalak aja tok ya. Oh iya lho. Dure. Kok iso? Iya lah. Iku kok gak sandal. Kan aku tuh main. Iso kon tuyul. Kan kok ngerti sak aku tuyul. Iya lah, kowe iki. Wong sakti aku iki nyolong toko mbakku iki. Ndi jeraganmu? Ada jeragan kok. Ngomong aku. Aku wis. Ayo ngopi aku ayo. Ngopi. Yo. Tidur. Pak Supir.